banteran go melas bocah sinom sinom ya bang sinom ngene ngendang sing temata ya ya sing penting karo Vian karo Agung wis orang unjai ya terang yus alulu walulu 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 sekar gandogan juga desa semuanya maya embang tekong gawe gembira elingono budayane Mas
sesepuhe moga-moga karo katat nyompan dadi bulan asik iki manis